Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam witewi cengkeh, sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kawula muliaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun simbah Kyai Haji Abu Madian ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing Tlatah Wadas ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Temanggung. Wabil akhos dumateng Ibu Wakil Bupati, panjenenganipun Ibu Nadia Muna, tepuk tangan kangge Bu Abub. Senajan sampun tindak malih amargi protokoler namanya pejabat nggih mekaten, alhamdulillah rawuh mawon dadosaken seneng nggih Bu nggih. Mudah-mudahan sedaya para pejabat pemimpin wonten ing Tlatah Temanggung didadosaken pemimpin sing adil, pemimpin ingkang amanah, dijauhkan dari sifat yang dolim, saged beto kemanfaatan kangge Temanggung. Allahumma. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Kandangan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili Bapak Irfai ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng Bapak dan Ramil saking Koramil Kecamatan Kandangan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Wadas. Wabil akhos dumateng kepala desa tercinta, tercinta niku amargi bajune padha-padha irenge. Tak kowe tau kula dugi mriki Pak Lurah pidato sambutan tak rungok-rungoke lek ngrasani mantune Kyai Usman. Orang masalah, yang namanya kepala desa 2 periode panci kados niku. Nek pun ciri-ciri badhe purna jabatan kados ngaten pancinan. Nek pun ciri-ciri badhe telas, biasane pancen ngono kuwi. Amplope kiai niku dipalak ngaten niku. Jare lek nyangoni ora sakake mantune Kyai Usman ngono kuwi. Tak rungok-rungoke wis ciri-ciri purna jabatan niki. Kaya-kayake ya bengkoke wis entek. Nggo nyarutangi utang-utang. Ning matur nuwun lho Pak Kepala Desa, beliau sampun damel senenge masyarakat. Memang kepala desa kedangaten gawe seneng karo masyarakat. Tepuk tangan dulu kangge Pak Yahman.
Alhamdulillah dados kepala desa ditresnani kali masyarakat 2 periode, berarti tanda beliau disenangi karo masyarakat. Mudah-mudahan Pak Yahman selaku kepala desa dan seluruh aparatur pemerintah desa Wadas, Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Wadas mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Zamroni dan seluruh keluarga besar Dusun Grobos. Ya. Ki ngono nek amplope dipotong pancen kados niku. Guyonan Grobok mriki nggih. Setunggal dusun ning semangate luar biasa. Tepuk tangan kagem panitianipun ingkang Masya Allah, ingkang timur-timur, ingkang sepuh-sepuh derek mangayu bagyo kalian semangat haul masal dinten menika. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Ngeroboh tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, dijauhkan dari wabah musibah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Tanfidia Surya Nangdotun Ulama ranting Wadas pimpinan muslimat pimpinan fatayat ingkang kula muliaken, wabil akhos dhateng GP Ansor rencang Banser Bagana Garfa Gada Fatayat IPMI PPNU, wabil akhos dhateng Karang Taruna yang luar biasa. Karang Taruna juga mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan Karang Taruna Pemuda nggih selalu saged manfaat kangge sedaya masyarakat Wadas. Allahumma. Mboten supaya dumateng jamaah qasidah Kasima saking Magelang ingkang tansah kula hormati nderek ngiringi sholawat lan para agnia dermawan donatur, khusus dumateng sedaya para donatur mugi-mugi kaparingan sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, putra-putri ingkang sholih sholihah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang wau nembe mawon kudanan senajan duduk lemprakan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Onten salah satunggaling pangandikan bilih saya ti zamanun ta'allumul ilmi kajihadi fi sabilillah. Akan datang satu masa teng zaman akhir ting pundi ngaos ngaji golek ngilmu niku kajihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Kenapa ngaji kok dados jihad teng dalane Gusti Allah? Amargi ngaji niku aurat, ngaji niku berat, ngaos niku abot. Nyatane lebar salat duhur niku kan paling enak derek sunnah Kanjeng Nabi qoilulah, istirahat tidur. Lho kok jenengan karoyo-royo lebar duhur jawah-jawah rawuh wonten mriki? Padahal paling enak lebar udan niku kan goreng bakwan, nyekel remote, scroll TikTok karo pijet-pijetan. Niku menurut kacamata nafsu. Mula kenapa ngaji niku ganjaran sing paling gede? Karena ternyata ngaji niku ngatur jiwa dandani ati. Mula Imam Al-Ghazali dawuh teng kitab niku Al-Ihya Ulumuddin, pilih la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ngapunten, kula ngucap asu niku tidak dalam rangka lagi ngucap saru, dudu lagi dalam rangka ngucap kasar. Apa
apa malah dendam karo lurahe ora. Saestung kula wong seneng guyonan to, diguyoni ya kudu bijaksana to ya Bu ya. Lurahe ya Lur. Seneng lho mriksani Lurah Yahman niku. Pas kula nembe kepanggih niki priksani Pak Lurah jas-jasan kula wau radi pangling ki lurah apa pengantin sunat menaki. Ganteng tenan Lur ya Allah. Kembali malih. Imam Al-Ghazali dawuh tengene Ihya Ulumuddin pilih la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Maaf niki tidak ada niat ngucap kasar, umpama kok terlalu kasar basa aluse asuk cara mriki napa Bu? Segawon kok sego kucing ki pripun to? Segawon mbasake lare alit niku mbaung ngaten nggih utawi guguk ya Bu. Manawi basa Indonesiane asu niku anjing, nek cara nggen kula tanah kelahiran teng Cilacap niku diwastani dog. Cilacap kan orang barat, dog. Nek basa Jepange ki kirek. Jenengan non sing ora pirsa. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Maksude Imam Al-Ghazali rumah niku tidak berbentuk bangunan rumah, tapi rumah sing dimaksud kalih Imam Al-Ghazali adalah manaeh kula jenengan atine menungso. Jadi malaikat rahmat boten bakal masuk maring atine menungso kalamun atine menungso niku tesih ono najis asune. Ngapunten, sak najise asu, jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, wulune asu niku pun ngandung najis. Tapi sak najise asu esi bisa disuceni ngangge 7 basuhan air yang salah satunya dibasuh ngagem campuran tanah. Ning lek dicampur campuran tanah tidak teng basuhan terakhir, dianjurkan di basuhan pertama ngantos ke-6 kantun milih badhe basuhan sing kepinten. Sak najise asu secara fikih esi bisa dibersih, tapi najise atine menungso arep karo apa lek bersih? Napa najise atine menungso? Najise atine menungso kuwi sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumagah, pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucring, jelantir, kaya pil kudanil. Tepuk tangan sek. Ngomong ngono ki ngracike angel. Telung dino telung wengi ora merem lek ngapalke Lur. Mula pantes mantune Ki Usman bayarane larang. Ngracike angel. Najise atine menungso paling susah lek ngilangaken arep karo apa jajal. Mula carane ngaji kuwi ngatur jiwa dandani ati. Lah zaman sakniki zaman akhir Pak, ngaji niku gampang, ora usah mami dadak nanggap mumpuni sing larang-larang kok. Pak Lurah saniki ngaji teng HP langkung gampil, kari milih kiai sing dikersakaken ketik mawon asmane Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang, Mbah Kiai Halwani An-Nawawi Berjan, kantun diketik asma kiai sing jenengan kersake kantun muncul mawon. Malah nek ngaji teng HP gampil, ora mau dadak ngamplopi kiyaine. Nggih to Bu? Nek empun ngaji teng HP, saya harap jenengan jangan sampai males karo ngaji kiai-kiai kampung sendiri. Dumewis pernah nanggap mumpuni bola bali wadas. Giliran jenengan ngaos kali Mbah Kiai Abu Madian.
Ingkang pundi piyantunipun Mbah Yai? Onje wonten Lebet. Onje menika Mbah Yai sinten sebelah Pak Lurah? Mbah Kyai Muhtadi wau dereng keserat kula kintu malah Mbah Yai Abu Madian wong menika pun diserat kula tanglet sinten mawon tokoh ulama mriki ketua panitia ni halah kaya ora apal ya ora apal. Terus kula tanglet malih kali Bu Nadia Muna Bu Abub asma lengkape estu Nadia Muna nggih kula kintu niku nama panggung jebule nama asli Mbak mumpuni nggih lajeng kula tanglet malih Pak Lurah asmane sinten nggih tanglet malih Pak panitia niki mosok ora apal ya aku ora milu nyoblos ya ora apal. Lah iya Pak Lurah kawit taun pun ngarapi kula garap bali ya aja mangkel. Aku Herman. Lek mbayari mumpuni aja larang-larang mending nggo gawe nyumpel dalan sing bosok. Loh dikirane ka urip ning Cilacap urip ning Temanggung ora bayar pajak aku. Bangun dalan niku ya ora ditanggung jawabe masyarakat kabeh. Tak tanglet mriki Bu mriki tes wonten sing nampi BLT wonten kata wonten sing tesi nampi PKH tesi selama Anda masih menerima BLT dan PKH ya dinikmati dalan bosoke. Soalnya maaf ngapunten terkadang dana yang untuk bangun dalan sakwetawis niku kecorok untuk bangun tiang sing nampi BLT karo PKH. Leres Pak Lurah? Wah tak belani sampean Lur. Lah sakniki tak tanglet ning aja tersinggung Pak Lurah gentenan. Mohon maaf ya kalau di daerah Kabupaten Temanggung Pak Lurah nun sewu kepala desa itu ada jatah bengkok napa mboten? Jujur beliau di luar bengkok, maaf ini agak ranah privasi ya Pak Lurah ya, nggak apa-apa. Di luar bengkok apakah kepala desa teng Kabupaten Temanggung nun sewu ngapunten 1 bulan itu gajinya berapa? Satu bulan di luar tunjangan-tunjangan Pak Lurah, yeah. Di luar bengkok juga. Bunyai satu kali manggung. Bunyai sapa ki? Bunyai pirang-pirang. Bunyai satu kali manggung 5 kali lipatnya gaji lurah. Siap nembe baru kali ini lurah ki luar biasa. Baru kali ini ada kepala desa yang jujur dan beliau gentleman. Tepuk tangan gue lurahin jenengan. Siap beliau Pak Lurah Yahman. Gaji kepala desa di Kabupaten Temanggung ternyata cuman 2.700.000 rupiah. Kurang lebih segitu Pak. Niku mawon tesih kepotong kondangan karo wargane, sumbangan proposal gawe masjid, gawe langgar, gawe TPK. Leres Pak Lurah. Ya Allah, dadi 2.700.000 bersih kuwi cuman paling 1.200.000. Ya Allah, ning Pak Lurah kita bersyukur Pak Lurah. Guru honorer Pak Lurah engko dhisik 1 bulan cuman 400.000 rupiah. Tukang ngumbahi gerabah MBG niku 3 juta per bulan. Maaf ya, ini termasuk penghinaan ini. Maaf loh, saya bukan guru,
tapi kula niki pernah dadi siswa, saya pernah jadi murid. Jenenge guru Bu, ya Allah. Kawit isuk nganti isuk meneh, jam libur pun tesih ngurus pelajarane lare-lare Bu. Kula jenengan terakhir mangkat sekolah Gasik ben SMA, paling Gasik mangkat setengah pitu. Lho guru wis lulus dadi siswa tetep mangkate setengah pitu, malah kadang lebih Gasik ketimbang murite. Nggih to Bu? Saya kebetulan punya TK di Cilacap dan saya tahu sendiri guru TK sebulan gajinya cuman 200.000 Bu. Guru TK tenggen kula 1 bulan. Aja tepuk tangan mesake kok ditepuk tangani. Lurai piye iki? Ora beres ki lurai iki. Padahal Bu, guru TK niku sibuke luar biasa. Kula pernah diundang ceramah nyeramai bocah TK. Kula nembe salam bocah pating pecicil banget, yakin tenan Bu. Ana sing jambak-jambakan rebutan wadah wedang, ana sing jan kayang karo salto jajal Bu, ya Allah. Kula matur ngeten karo gurune, Bu Guru, pripun kula badhe ceramah lho bocah pating pecicil ngene kok diceramahi Bu, ya Allah. Ki lari-lari dikondusifkan dulu. Gurune maju tengah jenge kula langsung ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya, sikap anak soleh. Dep bocah meneng kabeh. Lo terus batin pawange ge. Bayang nolare TK Bu, sanakal-nakale cah SD iso bedakno ndi salah ndi bener. Cah TK Bu, ya Allah. Ning sekolah pipis sing nyewoki gurune. Anake nangis rewel teng sekolah sing ngeneng-ngenengi gurune. Larene iso disiplin pun lantaran dididik karo gurune, betul? Lah kok gaji guru TK 200.000, guru honorer 400.000, tukang nyuci MBG Bu 3 juta. Saya tidak benci karo pegawai MBG ya, ngapunten ingkang kathah. Saya tidak benci kepada pegawai SPPG, mboten, padha-padha golek duit, padha-padha kerja. Ning ngapunten, kok Indonesia niki begitu sakitnya luar biasa. Kok niki ngenyek ngece karo guru. Sedangkan DPR RI 1 bulan gajinya 110 juta, arep nggo ngapa? Bareng-bareng kita ngajak ngapak sampean. Guru honorer sebulan 400.000, DPR RI sebulan gajinya 110 juta, arep nggo ngapa? Lurah 1 bulan 2.700.000, DPR RI tunjangan kos-kosan per bulan 50 juta. Kos-kosan kaya ngap? Saestu mboten iri mboten. Muyung ngapunten Bapak Ibu, ayo kula panjang sedaya didikan putra-putri teng dalem niku kanthi adab sopan santun terlebih dahulu. Mesake guru kadang-kadang maaf niki. Anak teng sekolah bajuk karo wong tua, ora hormat karo gurune, melanggar peraturan, akhirnya dicorakan mawon karo gurune. Kenapa dibiarkan? Karena kadang nek diselentik malah sing ora trima wong tuane. Ditegur sing ora trima wong tuane malah isuk pagine gurune wis ning jero kerangkeng. Bayarane sepira ora? Mung gara-gara mendisiplinkan anak malah dados mlebet penjara. Niki kawontenan guru teng ngene Indonesia. Maka ayo wis dadi tanggung jawab kula jenengan. Kula bersyukur lho niki muda-mudi teng ngene Wadas. Ternyata pengajian niku identik dengan sing sepuh-sepuh sing padha nyambut gawe, sing padha bergerak. Nah, ternyata pemuda-pemudi wonten ing Wadas alhamdulillah derek ikut serta memeriahkan pengajian. Berarti nyatane wong tuane mampu mendidik putra-putri dados lare sing soleh-soleh. Tepuk tangan sik nggih Wadas niki luar biasa. Mula sederenge lanjut kala wau panitia ngendikaken di mana ngapunten ingkang kathah guru honorer sebulan 400.000. Guru TPK ora usah ditakoni. Yo guru TPK niku mung sak tawe murid wali santri. Soale ngapunten ingkang kathah nek sampai menentukan harga
gaji guru TPQ ya di demo karo wong sak Indonesia. Kula pantes nek guru-guru TPQ niku ya Allah sarung siji-sijine nganti ngepir. Nglinting mentul-mentul kaya shock breaker motor. Wingi kula ditawari ken dados supplier SPPG MBG kali salah satunggali kepala desa teng Temanggung. Jadi kula matur kali mara sepuh kula ya pripun melih kula niki tetep anak teng mriki kula nggih nyuwun berkah saking tiyang sepuh. Tapi bareng kula ngertos bagaimana konsepnya. Wih kok gajine niki luar biasa pegawai MBG SPPG sak piturute. Lah keleres Bapak Moro Sepuh kula niku kan sakniki nyepeng pondokipun almarhum rayine nggih menika almarhum Bapak Kiai Usman Lutfi. Dados pondokipun sakniki dicepeng kali Moro Sepuh kula sak rencang kagunge kula sak rayi-rayinipun rencang kagunge kula sehingga wonten SMP-ne kula ngertos piyambak Bu guru SMP honorer niku jan saestu tuku seragam mon kadang-kadang ora mampu guru honorer bareng kula ditawani ken dados supplier MBG kula angkat tangan mboten mending kula tak mengusahakan yang terbaik supaya guru-gurune makmur ben lek ndidik anak-anak pun dados sekeco kula pancing matur ngaten niku ya tepuk tangan sito rapopo saestu guru-guru teng Indonesia niku ya Allah mesake tenan. Pramila TPQ hari ini wonten ing Wadas niku wau titip pesen kalih keluarga besar panitia wonten ing gene Groboh mriki. Dili ternyata TPQ-nya masjidnya niki perlu wonten kemaslahatan badhe diajakaken sedekah kali kula pribadi lan panjenengan. Kula badhe tanglet. Bu. Assalamualaikum. Panjenengan menawi diajak sedekah sareng-sareng kinten-kinten ikhlas mboten? Masya Allah menawi ikhlas napa saking dalem jenengan nggih sangu arta. Masya Allah disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Kok mesake? Ki ora sangu dhewe wong duwite dicekel jenengan kok ya. Ora sangu dhewe. Jenengan diajak sedekah ikhlas nggih? Saya harap kotak infaknya naik dulu teng panggung satu akan saya mulai dari mumpuni monggo santai mawon mboten napa-napa aman-aman lho niki ngajine nggih santai wong karo tanggane dhewe ya Bu ya jare lurahe nek ngaji karo tanggane dhewe nggih ngapunten Pak Ustad sekedap niki asisten nyong tak ngerogoh dompet senajan sing rogo dompet asisten nyong tapi kan duite nyong ya tak wae pirsa sik ben ora salah paham jenengan melu persiapan ngerogo dompet sing ora ngasta dompet utang dhisik karo sebelahe esuk gampang disarutangi PLT camat Pak Irfangi ngerogo dompet tentarane barang Pak Lurah ya malah justru adol bengkok sik ora apa-apa. Sudah dimulai dari kami yang di panggung meriki. Ibu ngerogoh dompet ibu akan saya arahkan rogohlah duit sing paling sae duit sae dudu abang dudu biru dudu ijo duit sae niku mas tatoktum sesuai kemampuan kirane sugih lek sedekah ya umume wong sugih wong tumpakan ya peceke karo enmek gelange selengen nganti tekan ekelek ali-aline sakeong-keong kalunge dawane tekan mudel sedekah nggo TPQ nggo masjid kok 2000 kan isin karo wudele wis 2000 disolasi meneh ya duit tetep duit monine tapi mas tatoktum sesuai kemampuan. Pak polisi jenengan mboten sedekah mboten napa-napa Pak polisi ampun ya Allah mesake weruh polisi gering aku mesake tenan Pak polisi ya Allah putrane sekawan kok malah dol melas barang nek meriksani polisi kok kuru tandane beliau tidak makan duit-duit yang macem-macem tepuk tangan sih bersih sesuai tribrata ya Pak ya
Pangdaramil ya harus sesuai dengan sabta marga. Alhamdulillah si PNS fakir fangisi dan katak niku J pun sedekah barang jane yang melas ya camat barang kayak gitu palak. Camat itu kan 1 bulan gajinya 7 juta ya Pak ya. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Kotak infake monggo kali muter sinambi didongani bulan Rajab nggih Bu nggih. Sesarengan diringi kali grup Kasima. Kotak infake muter sepisan malih. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian. Orang nggo nambahi amplope mumpuni barang ora. Ning mutlak Mbak Lurai curiga dados tak paringi tirsa. Mutlak kangge kemaslahatan TPQ Masjid di Desa Wadas. Ngaten nggih. Kotakin pakai muter sinambi didongani bulan Sya'ban. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa Sya'ban wa ballighna Ramadan.
Muhammad. Alhamdulillah kotak infaknya tetap berjalan, sorbanya tetap keliling, ngaos dipun lanjut kagem efisien wekdal. Saya makili segenap panitia lan keluarga besar TPQ wonten ing Wadas ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan. Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arto, mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan tidak berupa arto malih, tapi dikantos kali Allah bentuke badane sehat, sehate walafiat, putra-putri soleh solehah, keluargine adem ayem tentrem, rezekine lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rezeki kang boten manfaat maslahat. Amin Allahumma. Yang berikutnya Kasima, ya Allah lah dangu banget boten kepanggih. Saya sawer dulu niki Mbak Kasima, alhamdulillah. Yang ijo-ijo kayak ini seragamnya anyar ki kaya ya Allah. Kaya princess barangan. Derek langkung je ngapunten. Nggih boten napa-napa, boten napa-napa je. Derek langkung ngapunten nggih je sami-sami Pak Lurah rasa iri ya Pak Lurah ya. Niki Kasimah disawerkan karena nyambut gawe ladangu banget niki mboten kepanggih kali Kasimah pun berbulan-bulan dan berabad-abad niki nggih mboten kepanggih. Masya Allah jan mahkotane jan masih ajek kaya mimi peri. Matur nuwun Pak, insyaallah mangke nderek ngiringi sholawat pengajian sampai jam pinten mangke Bu? Jam pinten? Jam 6. Masya Allah, nek selesai ngaji jam 6 sholat asari 6:30. Oh dirapel. Pinter jawabnya jare kolo-kolo dirapel niku nek panjenengan pancen dados musafir iki dirapel iki ra apa-apa mono naturane. Ya mudah-mudahan sampai pun acara samake lancar barokah. Allahumma amin Allahumma. Sak warna-warnane iki modele panitia tinggone groboh ana nyoting barangan ya sak menten kathah sotingane ya apa saka kono ki ya ora ketok dadakan teng mriki ya Kang Sarmin ya siap matur nuwun mudah-mudahan ngajine ya tambah semangat tambah berkah. Allahumma. Ojo nyepelekke karo kiai-kiai kampung, kiai-kiai dusun. Senajan sekedar mung kaum, pirsa kaum jenengan. Pak kaum ki nek cara nggen kula Cilacap diwastani kayim. Menawi teng daerah Brebes, Tegal, Pemalang sampai Kendal nyebute lebe. Menawi teng daerah Jawa Timur nyebute Pak Mudin. Nek cara nggen menayu mara spekula khinal kiram Ramo Haji Usman Ridho ki cilik ireng rongos ngene iki mantu kiai teng nayu nggih diwastani Pak kaum cara mriki. Oh sami. Oh jebule bahasa nayu kali bahasane sambang wis dadi wong Temanggung pun luwes kula nggih nyong karo sambang. Saniki basane pun kembar ana samang barangan. Cara basane samang mriki ya Pak kaum. Pak kaum niku minimal pernah nyantri. Jajal nek Pak kaum ora pernah ngaji. Bungkus mayit dadi kaya mbuntel arem-arem piye jajal? Oh, apa meleh Pak Kiai dusun? Kiai dusun iku tombak utama teng masyarakat. Saya dengan berani ngucap Kiai panggung karo Kiai kampung derajate lewih mulya Kiai kampung ketimbang Kiai panggung model kula. Tepuk tangan ra apa-apa. Mula nek kula ketok asor di mata Lurah Yahman ora masalah, karena beliau memang justru memuliakan kiai-kiai kampung. Sebab nopo? Kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung.
Kita ngertos urutane salat mergo kiai kampung. Kenal huruf hijaiyah mergo kiai kampung. Nggih mboten? Kiai kampung kagungan sifat asyhadur ruh. Kula ulang, kiai kampung kagungan sifat asyhadur ruh, sekali donga-dungane paling caket karo Gusti Allah. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaos tidak ada rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaos cuman satu, masjid tetap kagem salat jamaah, masyarakat tetap rutinan ngaji kanthi istiqomah, anak-anak di dusun tetap ngaji teng TPQ teng madrasah. Pamrih kiai kampung niku namung ngaten. Kiai kampung mucal ngaos ora kepingin terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin FYP nang TikTok, mboten kepingin derek lomba dai nang Indosingar. Tanglet kali mbake Muhtadi, beliau mucal ngaos mboten kepingin numpak mobil Pajero anu ora duwe. Ngapunten yai, mboten lagi ngecek, justru karena kiai kampung menghindari hingar-bingar dunia. Orang nono kiai kampung rebutan jabatan, mboten nonton kiai kampung rebutan tambang. Tambang telawungan apa tambang pemean apa tambang layangan aku ya ora ngerti Bu. Niku sing marake kiai kampung punya sifat asyhadur ruh, sekali donga-dungane paling caket karo Allah. Sebab ketika mucal ngaos tidak ada rasa pamrih. Mulane jenenge ngaji kalau kiai sinten mawon niku sing semangat apa malih karo kiyaine dhewe. Aja njur jenengan dumawis ngaji karo mumpuni, giliran ngaji kali mbake Muhtadi banding-bandingaken. Ngaji karo Mbah Muhtadi ngantuki banget yakin sumpah. Suantene grendang-grendeng ora genah. Aku nek ngaji karo Mbah Muhtadi ki rasane mripat telapukane bobote 5,5 kilo. Sak kreditan motor NMK. Beda ngaji karo mumpuni ya beda. Jenengan ngaos kali mbake Muhtadi gede-gedene ngamplop 50. Kakian jalukan merno jenengan. Justru kiai-kiai kampung niku masyaallah sekali dongane paling caket karo Gusti Allah. Didongake kiai-kiai kampung senajan nun sewu kula kalau Mbah Kiai Muhtadi amplope ya gede, amplope mumpuni, tapi masalah ampuhe donga lebih ampuh dongane Mbah Kiai Muhtadi ketimbang dongane mumpuni. Kuwi tepuk tangan nembe pas. Kenapa? Mbah Kiai Muhtadi dongane lebih ampuh ketimbang dongane mantune Kiai Usman. Soale kula mumpuni niki nek ceramah lambene si sering arep-arep amplop niki. Niki sing marake dongane kula ora ampuh. Mula didongake kiai-kiai kita, guru-guru kita dipun paringi sehat panjang yuswa. Yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Kita keluberan ngilmune, bejo mulya donya akhirate. Amin Allahumma. Jawah malih nggih Bu. Ya alhamdulillah. Niki diwastani wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan, nggawa barokah. Allahumma. Kawit wau dalu jawah, wau pagi nggih jawah sami kali mriki. Saweg menyeluruh wong pancen musime, mboten namung Temanggung, genan kula Cilacap mriku kabare nggih saweg jawah mawon. Malah sampai tanah longsor tenggene Gunung Slamet mriku. Karena napa curah hujan yang memang berlebih lan masyarakat kirang jaga lingkungan. Senajan dinten-dinten teng Temanggung saweg jawah, mugi-mugi kula jenengan khususé wadas dijauhkan dari segala wabah musibah, dijauhkan dari segala malapetaka, dijauhkan dari mara bahaya. Allahumma. Kadang-kadang nek musim udan kok pengajian walah panitiane sing kanggo rasan-rasan ning masyarakat. Umpama terang pun ya nggo rasan-rasan. Walah ngaji nanggap mumpuni kok terang, jajal ke panitiane grobok nganggo dukun pawang ngendi iki. Umpamane Jawa kados niki ya panitiane sing dirasani karo masyarakat. Melas tenan. Ene wis enada Temanggung ya Bu ya.
melas tenan nanggap mumpuni larang-larang kok malah udan ketara ki panitiane lali ora nguncalke sempak nyang payon panitiane meleh sing disalahke padahal udan ya ora ana urusane karo sempake panitia udan ora udan kabeh kersane Gusti sing boten kebagian tarup monggo ngagem payungnya diasto tapi masyaallah niki memang tarupe jembar sehingga kula panjenengan senajan Jawa ning boten kudanan ya alhamdulillah mudah-mudahan Jawa niki ndadosaken tanah kita subur masyarakate makmur Allahumma. Kanjeng Nabi dipun mi'rajkan oleh Allah mboten namung kangge nampi dawuh salat ternyata Kanjeng Nabi dipun mi'rajkan oleh Gusti Allah karena wekdal niku antara langit karo bumi lagi wonten pasulayan mula wau pas lagi narik sedekah kita ndonga bulan Sya'ban lirik syairnya niku mboten ngarang tapi dipundhut saking kitab Durratun Nasihin jebule wekdal Kanjeng Nabi saderenge di Isra Mi'rajkan oleh Gusti Allah ternyata langit kali bumi lagi padu ki nek cara Cilacap tukaran cara mriki napa sami padu tukaran kok iso langit karo bumi tukaran hooh mergo napa langit niku duwe sifat sombong tenan karo bumi saking sombonge langit ngucap ngene karo bumi mi bumi kok jenengan jawab ngopo ya ora usah kok dadi padu tenanan malah mi bumi tak wae pirsa ya nyong karo samang nyong karo samang gue si mulia nyong mergone apa aku ki langit manggone ning dhuwur samang kan nang ngisor manggone ning dhuwur ngadeg nyekel mik jelas nyong karo samang mulya nyong wong aku ki manggone nang dhuwur tak wae ngerti siji meneh kahananku langit ki lebih indah ketimbang gone samang deloken nggih langit nggih kepanggonan srengenge bulan lintang para malaikat manggone nang nggonku sampai malaikat nek lakoni tawaf ora mau dadak mudhun nyang Ka'bah mergo ning langit ana Baitul Makmur ya kuwi Ka'bah para malaikat dadi nek tawaf para malaikat manggone nang nggonku jajal kurang mulya apa golek dadi langit samang ya aja wani-wani karo aku cah kene kok aku ya Herman karo aku dhewe kok iso ya metu nayune tenanan kuwi bareng langit bilang begitu bumi jawab luweh samang kepanggonan srengenge bulan lintang para malaikat luweh samang pada manggone ning dhuwur durung mesti lho duwe apa sing tak duweni ning aku bumi tak wae ngertos aku bumi manggone nang ngisor tapi gunung manggone ning nggonku kawit Merapi Merbabu Mertua manggone ning nggonku iya jajal tekan Temanggung Wonosobo Sindoro Sumbing tekan Banyumas Tegal sampai dugi Brebes kono ana gunung jenenge Gunung Mame manggone ning nggonku Gunung Mame selamat ning ngendi-endi kan mesti diundange Pak Mame Gunung Mame manggone ning nggonku kuwi nembe gununge segarane ya manggone ning nggonku ning bumi jajal lek segara manggone ning nggonmu ngit walah delok-delok tumplak lagi segara manggone ning nggonku ning bumi ya delok-delok tsunami kuwi nembe segarane tumbuhan kewan manggone ning nggonku kewan sing paling gedhe nganti kewan paling cilik manggone ning nggonku ana kewan kok jenenge tengu sameng durung ngerti tengu ki sedulure kami tetep adine kemerki ponakane merutu manggone ning nggonku burung menungsane sing kepanggonan tengu sakeleke sing ayu banget sing gagah sing ganteng manggone ning nggonku niki tak paringi gonge iki durung apa-apa
aku bumi padha-padha manggone ning ngisor, nanging aku kepanggonan menungso sing paling utama sak ngalam jagat raya ya kuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manggone ning nggonku. Ayo jajal arep adu-adu apa meneh kowe cah kene kok ya mulya aku nek sampean kok arep ngedudul luwih mulya sapa? Mulya aku senajan aku ning ngisor ning aku kepanggonan menungso sing paling mulya sak ngalam jagat raya. Bareng bumi jawab ngono kuwi, walah langit dina-dina mikir. Saking mikire langit kuwi arep mapan turu karo ndelok plafon. Karo mikir iki, ya Allah ya. Aku sing ning dhuwur kok aku ora kepanggonan menungso sing paling mulya. Kok malah menungso sing paling mulya ki malah manggone ning ngisor. Ki piye ya Allah, akhire langit dina-dina nangis. Langit napa, Bu? Ibu nate mriksani langit nangis? Apa? Lah iki. Udan. Langit nangis. Ngarang sampean ki. Wong ditakoni pernah weruh apa ora kan jawabane kalih pernah karo mboten ngono kuwi. Kok malah jawabane udan. Udan kuwi beda cerita. Udan kuwi pokoke rahmate Gusti Allah, tapi nek langit nangis aku ya durung pernah weruh. Is pokoke langit nangis nyuwun karo Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi minggah ning ayunan ngambak langit. Mula Kanjeng Nabi dimi'rajkan oleh Gusti Allah tidak hanya menerima dawuh salat, tapi supaya langit karo bumi ora padha tukaran meneh. Saking cerita langit karo bumi, jebule wong sombong kuwi mesti rekoso. Wong sombong mesti ting penghujung hidupnya kuwi sengsara. Malah sing wone sombong pamer dadi kualik iri. Mula ngapunten jare kitab Riyadhus Shalihin, biyen neraka karo swarga pernah ngobrol. Ngobrol kuwi cara Cilacap ngen kula diwastani dopokan. Cara kene dopok. Dopok. Dobos. Macem-macem warna-warna mriki. Dopokan, do kandahan, do ngobrol. Dimulai dari neraka bilang begini kepada swarga, war swarga. Tak paringi pirsa ya, aku saiki neraka si sepi. Aku kosong mergo sing manggoni aku ke si padha urip ning alam dunya. Apa ya neraka? Heeh. Ora percaya takon ke karo wong groboh. Bu, assalamualaikum. Ibu kepingin manggen ting swarga? Pingin. Manggen teng neraka pingin? Kok pinter wong kene ya. Jebule jenengan ki ora kepreng, ora kecele ternyata langsung iso jawab. Manggon teng neraka purun apa mboten? Mboten. Jenengan ngendikan mboten, nerakane krungu, neraka ngucap, kemenyek. Lenjeh tenan sampean ki ora gelem manggone aku neraka. Ya pancen akeh wong menghindari aku, akeh wong ngilari aku, nanging senajan akeh wong ora gelem manggone aku, tapi saya suk nek teko dina kiamat aku neraka wakeh sing manggone. Sapa sing manggone aku? Pertama, al mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Dompete kering, rekeningnya garing, tapi senenge healing. Duitnya pas-pasan, tapi senenge plesir-plesiran. Sampai-sampai wong sing memaksakan kehendak ki termasuk adalah orang-orang sing podo gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Tahu sebungkus regine 5.000 tapi ngenyange 1.500. Mon tahune bakule pejeti kabeh ya Allah. Ngenyang 1.500 kok tahu pejeti kabeh. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Lanjut mboten? Sinten mali orang-orang yang memaksakan kehendak?
ya ki wong yang jatah belanja tersendat sampai anak istri nggak kerawat tapi rokoke ra tau telat. Ana wong lanang kene ngono ki mangkat wonge mangkat peci se warna napa Mbak Kiai nggih aman kali Pak Kiai. Pak Lurah ki sing ora aman nggih Pak Lurah. Sireng kabeh meneh. Tenang Pak Lurah, tidak termasuk insyaallah gaji istri. Nah, kagungan istri ta? Lurah Duda. Estu napa Lur? Ngoten niku. Oh, Duda ditinggal sedo. Mesake tenan. Iya aku rasa ora nakali meneh aku. Mesake ki Duda nelongso ki Duda nelongso. Sudah berapa tahun Pak Lurah? Oh ya Allah, nembe mawon berarti. Oh, pas biyen kula kali kasih mah barang biyen. Niku empun dados Duda. Nggih ngapunten Pak Lurah, badhe nglampahi malih napa mboten? Saweg pados. Oh. Nggih. Aduh dados nelongso ki rasane ya Allah. Berubah dados ambyar niki Pak Lurah. Dalem. Oh Duda keren. Duda keren. Siap Pak Lurah. Mboten napa-napa Pak Lurah. Tapi putra sedaya pinten Pak Lurah? Kalih sampun kagungan wayah berarti Pak Lurah. Oh nembe setunggal. Berarti ingkang setunggal dereng imah-imah tesi piyambakan. Oh nggih. Menawi ngaten nggih putra putri kedah musyawarah. Loh ngeten Bapak Ibu. Menawi seorang istri ditinggal sedo oleh suami niku masya Allah ora kuat dikuat-kuatno. Biar nek wong wedok ditinggal sedo karo suami rata-rata niku malah justru iso jadi sosok ibu dan sosok bapak. Ora kuat mesti dikuat-kuatno, malah kadang ora kepikiran nglampahi malih. Mergo napa wong wedok niku kemutan karo putra yatime, akhirnya fokus hanya cari nafkah nggo putra putri yatime. Sehingga napa nek seorang istri ditinggal sedo karo suamine nggawa gas LPG kuat nyangking beras ruso sampai dandani gendeng bocor pinter kesamber mbledek esi urip. Mergo napa fokus kali anak-anak yatimnya. Tapi ngapunten ya bapak-bapak, jangankan ditinggal sedo oleh istrinya, ditinggal mangkat ziarah wali songo 3 dino omah kayak kapal pecah Bu. Gitu Bu. Ono bocah urung didusi umbelen kabeh. Wis omah pating selarah hancur buyar kabeh. Mergo napa? Wong lanang ki ora kaya wong wedok. Wong wedok niku iso nahan sakit dan bisa menyembunyikan sakitnya. Pak Lurah niki karena kesendiriannya setahun setengah punjul, kalau nembe ngucap Duda langsung nelongso lurahe. Ayo yang masih punya istri bapak-bapak, kula panjenengan sedaya sadaro, jeneng Nabi sampai dawuh begini loh. Huslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab rumah tangganan cepat sugih huslul ina asah-asah. Asah-asah cara mriki napa? Sami asah-asah. Asah-asah gerabah wa toharul fana nyapu serambi rumah yurisani ghina niku menyebabkan cepat sugih. Jadi resep cepet sugih niki hadis sahih niki saking kitab namanya Jam'us Shahir. Resep cepet sugih kuwi asah-asah karo nyapu serambi rumah. Ibu-ibu do langsung pucet ki dalil salah koyoke kowe.
Tenang, ini dalil justru ngangkat derajat martabat wong wedok jauh sebelum tahun 2026. Ada bahasa wanita-wanita sosialita yang punya prinsip, saya tidak mau punya suami yang patriarki. Napa niku patriarki? Suami yang merasa bahwa dirinya sudah cari rezeki, maka kalau sampai rumah dia adalah raja. Karena wis golek duit yo kudu dilayani, diladeni. Mergo dhek ngakune raja, wegah megang pekerjaan rumah. Niku namanya suami patriarki. Jauh sebelum ada sebutan begitu, yang Nabi sudah ngangkat martabat seorang ibu rumah tangga. Husnul ina wa toharul fana yurisani hina. Resep ben cepet sugih, asah-asah karo nyapu serambi rumah. Maksudnya konsep berumah tangga sing kepingin sugih kan gak mung istri, mestine wong kekeluargaan sing kepingin sugih ya kabeh, suami, istri, anak dan seluruh anggota keluarga kepingin sugih bareng. Lah resep sugih ngasah-asah karo nyapu serambi rumah. Nek kepingin sugih bareng sing ngumbahi grabak aja mung wong wedok. Ben gentenan bapak isi langsung do pucet kabeh. Selama ini kita di Pulau Jawa kan salah kaprah, dari urusan dapur, sumur nganti tekan jenengan lho sing matur kasir ya, dikirane aku saru malah. Dapur, sumur nganti tekan kasur kan dino-dino gaweane wong wedok, Bu. Betul? Masak wong wedok, nyapu wong wedok, ngurusi rumah wong wedok, sing meteng, sing melahirkan, sing nyusoni anak mertua. Loh, aja dikira saru. Kan tadi clue dari jenengan dapur, sumur sampai kasur. Dino-dino gaweane wong wedok niku isuk nganti isuk meneh gawean tok. Bareng. Mapan turu nganti turus, bahkan lagi turune tok mon diutik-utik. Turu nganti mapan turu meneh dino-dino gawean. Kesenengan taktok malah jenengan dino-dino gaweane tiang istri. Betul, Bu? Oke lah, tak deloki wong lanang-lanang ning gone daerah Wadas irenge pancen kaya lurahe pancen. Orang-orang ngece ora. Niki tanda berarti beliau-beliau menjadi seorang suami tanggung jawab. Berarti pun sayak dino-dino golet maisah, sayak dino-dino golet nafkah, sayak dino-dino ngurus masyarakat. Mula nek dipirsani saka kelewus-kelewuse Piyai Kakung ning gone Wadas, kok empun capek ngurusi pekerjaan ya wis tekan ngomah ora iso megang pekerjaan rumah ya ora masalah. Sing penting gawe wong wadok atine seneng, minimal lah nek kondur saking tindakan ngono kuwi gawake bakso sebungkus kanggo garwane. Nggih Bu nggih, pun seneng banget ki wong wedok. Sekali-kali wong wedok kanan dino-dino ngurus rumah, rumput tetangga hijau kok rumput sendiri nggak dirawat, istri tetangga cantik kok istri sendiri ra dimodali. Sekali-kali ben wong wedok iso ngurus awake dhewe, ada waktu me time ngurus awake dhewe, diajakke teng salon. Dudu salon sound system ki, salon horek namanya. Salon kecantikan. Wong wedok perlu ngrumat awak, kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Kok kaya mobil, mobil mohon setahun kok ora diservis, wah rudane mengsol. Wong wedok babaran ping 7 para mengsol diajak nyang salon, tapi tak delok Piyai Kakung Wadas kok ya ora mungkin nggawa estrine teng salon. Niki Pak, kula gadah resep nggih jenengan, ra usah diajak nyang supermarket apa malah ado-ado nyang mall Artos ki ra usah. Cukup wong wedok gawanen nyang toko mas.
Diajak teng pundi Bu? Sepisan meneh nyang ngendi Bu? Tak paringi pirsa Pak. Wong wedok diajak nyang toko mas tuku perhiasan sing seneng ora mung wong wedok. Wong lanang mesti kebagian seneng. Sebab nopo? Saya yakin hari ini sudah tidak ada ibu-ibu rumah tangga yang pakai perhiasan dalam rangka pamer wis ra ono. Malah justru wong wedok punya simpanan perhiasan dalam rangka investasi masa depan alias tabungan darurat. Betul Bu? Bocah kuliah kok ono kurange, wong lanang putek mikiri modal, akhirnya wong wedok karo nggawa gelang ngucap karo suamine, Pak ki gelange kula mriko didol sik rapopo, sing penting anak do mondok kabeh ngaji sekolah tercukupi, gawanen sik rapopo niki gelange kula. Kuwi wong wedok. Betul Bu? Pak Lurah karo Brebes mili kemutan, dia lek nyalon lurah didolke gelange garwane niku nembe gelange cincin lamaran, ali-ali lamaran cincin mahar gelem digadekno sik nggo nutup modal usahane suami ben tetep gagah ning ngarepe mertua. Betul? Tepuk tangan untuk wanita seluruh Indonesia kok. Cobi astone jenengan Bu. Alah ora ono ali-aline babar blas. Kulo niki setahun setengah cincin masih aman. Karena nembe setahun setengah. Tanyakan yang sudah berbelas-belas berpuluh-puluh tahun berumah tangga. Alah nanti keriting ngedelicine, ya Allah Gusti Pangeran. Sakniki Pak wayahe nyarutang, ajaken garwane boncengno sepeda, diajak nyang toko mas ditukokke perhiasan, tekan kono bapake ngucap karo garwane, ayang embeb. Wala yang mbeb li pengantin anyar sing nembe setahun 8 wulan ya tesi pantes ngundang ayang embeb. Ning jenengan sing pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Ada kalimat yang lebih romantis ketimbang ayang embeb. Lebih romantis ketimbang ayang embeb napa niku? Biyunge bocah. Alah. Yang ngomong dhewe pati kerembut dhewe rasane aku iki. Biyunge bocah rono milih arep anting-anting apa suweng, gelang-gelang milih pusing keroncong apa keroncongan. Ali-ali sing sekeong-keong ora apa-apa ben pating prentol. Kalunge lah dipilih gara ketang selamat-lamat, gulune dikalungi. Alah wong wedok di ngonoke rasane seneng banget nggih Bu nggih. Wong ditukokna gelang kalung selamat mawon, ya Allah rasa seneng tekan ngomah nembe tuku perhiasan ibuke langsung udar-udar sandal. Aja salah paham, dadi suami istri ora usah mawi sombong-sombongan. Nah, belajar niki saking Pak Lurah. Mesti Pak Lurah pun ya merasa kehilangan lagi nganti temungkul. Jenengan sing tesih ketunggon garwa, ayo dipun rumati sing sehat, kersane saged membangun rumah tangga bale wisma kanthi istiqomah, kanthi mawaddah warahmah wasakinah. Allahumma amin, Allahumma. Alhamdulillah niki Bapak Ibu saking kotak infak kula jenengan kala wau ingkang badhe ditasyarufaken kagem kemaslahatan TPQ, bukan untuk mengganti dana ngaji niki tapi diparingaken teng kemaslahatan TPQ. Alhamdulillah pikantuk dana sebesar Rp5.333.000. Alhamdulillah Rp5.033.000 menika ngenjing teng akhirat sesarengan petike udan dinten menika kanggo seksi kita ngenjing teng kene akhirat dikumpulaken sesarengan Kanjeng Nabi teng swargane Allah. Allahumma amin, Allahumma. Mula isen-isene neraka kuwi almutajabbirin,
orang yang suka memaksakan kehendak. Yang kedua al-mutakabbirin, wong-wong sing sombong. Jadi suami istri rasa sombong-sombongan. Lah nyombong-nyombong ke napa Bu? Soalnya napa padha-padha duwe kekurangan. Karena bersuami istri niku ternyata makin tua makin paham. Duwe anak akeh kaya apa, ngesuk bubar dhewe-dhewe. Padha duwe kehidupan masing-masing. Berumah tangga niku ternyata cuma 2 orang, Mbah Kakung karo Mbah Putri. Mula Mbah Kakung Mbah Putri meriksani anak sehat mon rasane pun seneng. Rumah tangganan do guyub rukun ki rasane ati wong tok ki marem, Bu. Luwi-luwi kok Ngidul Fitri senajan dina-dina jarang ketemu mergo ning perantauan. Bareng Ngidul Fitri kok mulih do nyangoni karo tiyang sepuh lah rasane bunga. Anak barep maringi 2.500.000. Bu, ngapunten nggih kula nembe wangsul. Ya nang dina-dina kula ngurusi keluarga. Ngapunten niki 2.500.000 sekedhik. Monggo mbok badhe nggih tumbas kinang. Ndak putih napa duit karo nelongso. Ya Allah, ya Rahman. Ora nyangka, ora nyono ya Allah. Ya anak kok padha pengerten nemen kae ya Allah. 2.500.000 kan go tuku kinang. Gentuke 2 truk setengah. Apa randoer-randoer ke lambe ya Allah. Ya matur nuwun ya anakku kabeh. Muga-muga 2.500.000 niki iso nggawa berkah nggo anak turunanmu kabeh. Allahumma. Padahal anake 7 maringi 2 jutanan kabeh. Dadi saben riya ya 14.500.000. Alhamdulillah. Kali nyepeng 14.500.000 Mbak Putri nangis nang pojokan omah. Ditakoni karo Mbah Kakung, "Biyung ya Allah, kowe nangis anu nang apa ya? Lah nyekel duit ditangisi anu ning apa rene? Kandah karanya anu ning apa?" Ora ning apa-apa kula nangis Mbah Kakung. Kula mulai ngucap syukur alhamdulillah. Niki anak 7 kok maringi 2 jutanan. Terus kula nyekel 14.500.000. Mulane kula nelongso ning apa mbiyen nggone gawe mung 7. Jajal nek minggu ning gawe 15. Berarti kan saben bocah 35 yuta kakine. Apa ya yo saiki gawe meneh apa ya? Ya Allah, Mbah Putri pi arep gawe meneh wong kowe wis melengkung kaya kowe kon gawe maneh. Tapi maaf. Itu hanya cerita khayalan. Poro-poro putra maringi 2.500.000. Ya alhamdulillah dina riyaya mulih. Ya nggawamu kena karo sarung ngamplop-ngamplop 200.000. Alhamdulillah. Mune maringi 200.000 putu papat digawa kabeh. Giliran balik nyang perantauan Mbak Kakung nyangoni putune 50 judulnya balik modal. Giliran Mbah Kakung nyangoni putune anak bali nyang perantauan. Ya Allah, gedang mentah digawa nangka mentah digawa beras sekintal ana krambil katok bodol. Mbak Putri nangis maning ning pojokan omah. Takoni karo Mbah Kakung, "Biyung ya Allah, kepiye ya bocah kumpul ya ditangisi mangkat perantauan ya ditangisi jajal nangis meneh anu nang apa?" Mboten ning ngapa-ngapa Mbah Kakung. Mulagi ngucap syukur alhamdulillah nika rampok wis padha minggat. Jebule berumah tangga itu cuma 2 orang.
mbok maaf-maaf anak sak katae kaya apa bareng pun sepuh do digawa karo bojone dhewe-dhewe. Betul Bu? Mula wong tua gedhekno anak ora ngarep-arep bandane, di ngajikno, dititipno pondok, di sekolahno niku ben iso mencukupi kebutuhan dirinya sendiri ketika pun dewasa niku pun cukup. Ora mawi dadak gawe masalah karo wong niku wis cukup kanggo wong tua. Betul Bu? Kula panjang sedaya hari ini belajar pilih ternyata rasa mawi sombong-sombongan lah. Wong sombong ki ternyata bakal sengsara ning penghujung hidupnya. Wong sombong panggonane tenggene neraka, cari neraka tenggene kitab Riyadhus Shalihin. Alhamdulillah jam 4:20 menit guys. Kok tambahi? Kalau persis minggat jam 3 niki pun jam 16:20 menit. Berarti insyaallah pun cukup nggih Bu nggih. Era kebagian asar mengko bahaya is nganggo nada menayu kuwi. Maka ngapunten ingkang kathah grimis dinten menika pancen wis dados kersane Allah, dados rahmat Allahumma. Inilah kami warga Grobot, tepuk tangan sik nggo panitiane matur nuwun. Kanthi ngaji niki haul masal niki kita ingkang kempal wonten menika majelis dipun paringi sehat panjang yuswa, yus ingkang manfaat barokah, kaparing duriyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat ingkang ahlul jannah, masyarakat ingkang istiqomah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Samangke doatipun Imam Mbake Muhtadi, kula mboten wantun mimpin doa margi kula tasinem tak derek ngalap barokah sesarengan kalian akhin al-kiram Romoke Muhtadi kagem derek amber kai doa nyun tabarukan Mbah Yai ngapunten. Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami warga Groboh. Pak Camat PLT matur nuwun rawuhipun, Forkom Pinca matur nuwun, Mbah Yai Pak Ustad matur nuwun. Napa dene Mbah Yai ingkang kagem derek mengimami doa amargi kula boten mantun mimpin doa. Saking kala yang pertama panitia matur nuwun sanget sampun saged derek bibinau ngaos sesarengan. Mudah-mudahan dalem ugi nambah tali persaudaraan kali panjenengan sedaya. Mugi-mugi panitia kaparingan berkah bejo mulya donya akhirat Allahumma. Sedaya lepat nyaki papunten ingkang kathah usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.